Durgakala kang sumingkir singa sirah singa suku singa ulu singa maju lagi singa tenggakan awan seyedeng sejagat sejagat sesuhangan lupa kawan sabut solandir kali ingkang trapan busur rokokan gerakan romo sehibu siniku kadang sentomo yang sama rasanan paling dudumo pake putra temanten kali kaderakan tinopong serang jengin sasu oleh sinawang sakit panggul katinggalan Prabu Wilahi Prabowo Prabowo teges kasih maka Prabawan Abintah Piramoni ini gotakan budaya campiak gangnya kakang luang sono kimangke sampun mobil titi wanci sehat ojo tujuh badai kapan dari adat bayi masang begalan milo sinegek amorek condro pinunggel uni gosok orang belum balas doa kalebet menungsang bukil Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu bro, youtuber youtuber putihnya berapa kamu rugi main apa di kolom YouTube ya. Alhamdulillahirabbil alamin masyukur ingkang pantes dadi sumber ingkang ruh para minulya kakung saputri ingkang sami anglubaraken katresnan rawuh mriki mugi-mugi rawuh panjenengan sami mbekta manfaat kagem gesang kula panjenengan sami sebrayat niki langkung-langkung putra pengantin kekalih mugi-mugi slamet donya akhirat amin amin Allahumma Amin. tetap suara seru kain putih di ini bisa tadi kiai dengan teman kok ya amin bagus 30 orang yang keluar meluat terus kapan apa main sederekipun atur dumateng keluarga buku serpeng serepeng serepeng serpeng harus serpeng itu sen berbaik oh ini berbaik oh beda serpeng serpeng biasanya desa Kedaung ya nah kecamatan Kedaduan Kabupaten Kebumen niki wonten mriku kadang kala mboten wonten Kabupaten Banyumas niku wonten budaya begalan niku diwontenaken menawi wonten tiyang kagungan hajat mantu kapisanan niku biasanya diwontenaken adat begalan maksudipun sing kudunya sejuta per 1.500 stok ye sejuta ini biasanya satu sektor cukup ini praktis sing waktu sing penting kok pada turun ngringkel langat di daripada jalur Islam nah ngringkel langat jadinya Islam mekat ngomong pengantin dari youtuber itu ngamel Jawa ngetratah Banyumasan para leluhur dunia aturi dumateng para keluarga punya sepuh di Kabupaten Putra sedurunge jagung dari ratu mereka itu diwontenaken begalan di begal ini disetok dianik sepeda wonten babagan penting sing kula panjenengan dipun ngertosi sebab Mas Arsul kali Mbak Ekan ku badhe mbangun rumah tangga niku butuh dolanan ora diperlukan permainan tapi adalah ibadah muga-muga yang mustahil nah mana PPang PPJ ngomong dari ya jawab begitu jawab begalan
ke dasar agama enggak kok anak ini otak-atik gatuh menanjung nganggo dasar surat Al-Nasr. Di dalam surat Al-Nasr innallaha salafi husnul inna ila ladina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Nyektakon karo Rasul. Tentang susun berpenak. Kon jeluk dadi wong suci apa dadi wong larat? Suci. Dadi wong kepenak apa dadi wong rekasa? Kepenak. Allahumma Amin. dadi wong suci itu ora bener. Amin. Bulan surat Al-Baqarah. Mriki calon pengantin sedaya mugi-mugi kelebu wong sing boten rugi wong sing untung. Allahumma amin. Tutul bakso binti kira sudi muga-muga batik. Batin apa batik sedul? Kepriwe ben bagi ben aja rugi dawe seperti ini seneng. Tiru bojone nyuke budine nang kan wis sekat tempo bisa kanggo sebulan ulang tahun. Omong bisa ketemu ini mah yang lebih kaya. Selama ibu cukup gue setahun, malah setahun orang tom. Setahun saya ketemu. Yang tom itu jadi tenang. Bahan untuk apa? Paling berpikir kayak ini. Terus anak hidung romak saing riki teguh ayo luputo ing leloro luputo bilai kabeh jin setan datang purun paneluan tanonoani miwa penggawe gunane wong luput gendia kemahang direko maling adotan purun saged mrimami kuno tutup teluhkan sirno Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sekali lagi dari kemarin banjir kami sudah lami kalaman upasadat widi wadono iris hak mojo pengantin kekali ledu badai kemanggakan Putra pengantin kekali ledu badai kemanggakan mari tengoro tondo tandari panggi ada jawi mari putra pengantin kekali Anasto juga di kantalan, yo kantilan, yo cekalan, yo tondo tresno. Nopo juga kantalan, suruh yo sirih, yo sedang. Suruh kilo pratondo, untuk nganten kali sakit tukeruk, sejati ini murid, sejati ini tresno. Sirih, dumadi tresno masih rumah. Sedang, mugi-mugi putra manten kekali pikantuk barokah niku gesang bebrayan barang binalaka barangaken sedaya putra manten aku bondang putu putra manten putri Mas langsung dipahami binalas daya ingkang bermula yang sih bondang asih sirmati manunggali mengatur mugi-mugi putra manten kali saged manunggal katresnan kula dene suruh beda rumah lawan budi jadi itu gak rasanya beda gede ngambung mugi-mugi putra manten kekali manunggal katresnane dupis manunggal tresno putra manten kali pinaring adicara wiji dadi mugi-mugi putra manten kekali bangun tresno pikantuk wijine katresnan kaya dene sapuk kang bisa ngedalaken kasine angka dengan dok gambaran kesapa mugi-mugi putra manten kekali pikantuk turunan malah bun soleh putra manten kekali tinapa ibu Ini yuk coba yuk kalau itu begitu sampai putra pengantin kampung dan manten putri lambang kali caing dan engkau pecah
pamor wujud jejere gelare putra temanten kali Bagus Omsul Hidayat sanes jejowo malih sul mesti dibucane ya nekat mulyani sibak engkang dudu gadis nani mangke sampun bangun ing katresnan mila putra manten kakung duduk derajate yai engkang mulyani sibak kanthi katen putra manten kakung sampun kemareng tujuh badhe bangun tresna mugi-mugi putra manten kalih saged